Pondok Pesantren Sunan Derajat Banjaranyar Paciran Lamongan menerima pendaftaran siswa baru tahun pelajaran 2023-2024. Jenjang pendidikan Madrasah Ibtidaiyah Al-Muawanah, Madrasah Sanawiyah, Madrasah Mu'alimin Mu'alimat, Madrasah Aliyah, jurusan IPS, IPA, Bahasa dan Jurusan Agama, serta Tahfiz Quran. SMK Sunan Derajat dengan kompetensi keahlian, teknik permesinan, teknik kendaraan ringan, teknik elektronika industri, teknik komputer dan jaringan, multimedia, teknik gambar bangunan, pemasaran, akuntansi, busana butik, agribisnis tanaman pangan dan hortikultura, nautika kapal penangkap ikan, serta teknik sepeda motor. Pendaftaran sampai tanggal 13 Juli 2023. Bersama Pondok Pesantren Sunan Derajat, mengejar prestasi, meraih masa depan gemilang, membangun kebahagiaan dunia akhirat. Lawang suarko lari lari. Yati sumberi kaelean-kaelean kudu ditutup. Al awal kang kawitan, ojo nganti gawe sarana kaelean. Wawal khotir wawa utawi mambai. Al awal al khotir kerentek, yo kerentek yang akal sama niku lho sing selalu ngajak apik ngajak elek. Ane sama ngaji kaya gini ki malah ditodong kerenteke ngajak keapian kudu sukses nok dunia sepisan. Fa inna jami'a ma sak temenes kabeh ing barang waro au kang sak mburine khotir iku yat ba'u manut opo ma wing al khotir kone kerenteke hati saman kepingin ngono wah katut kabeh. Hati-hati mbek kerenteke hati sampean kerenteke akal sampean niku kerenteke akal kudu iso ndadekno sama selamat dunyane selamat akhirate akal sing noto wa mahma uskila alal abdi semongso-mongso den repotno ing ngatasé menungso apa dalika mengkono-mengkono ail fi'lu ya kelakuan ane sampean bingung aku iki kwa SMP, sanawiyah, tamu alimin, mondok Sunan Derajat, tanok keranji, lah upamane sangat bingung kaya ngono. Wa adlamat alwaqi'alan peteng, alwaqi apa kedatiane? Gak jelas, tepake kaya apa yo aku iki. Falam yang kasif mongko orang kebuka apa zalik mau saman gak jelas aku mek mondok ring Derajat taring keranji ring keranji taring paciran aku melek NU tamelok Muhammadiyah aku mergawe tani tangrakal tan miang gak jelas pikir-pikir faya tafakar mongko pikir-pikir sapa wong fidalika yang ngedang ngono fi'lu binuri ilmi kawan padangi ilmu saman kudu pinter disi akal digunakno iyo yo engko nek aku jaring kaya apa aku nek miyang ngerakal kaya apa lah saman saiki nek sek nom-noman kaya ngene iki ya lapo belajar ae lapo gane sek nom-noman umur 16 tahun jaring goblok atur lapo yo mengaji mondok kaya ngene iki jadi wong pinter lak kasarane gampangane ngono kok bingung nah iya aja sampe dadi kere-keran kaya udah takon aku sing Muhammadiyah udah takon aku riyoyone lho sak niki apa sesuk sak karepe ngono wae masih gak riyoyo gak patheken sing Muhammadiyah ora saiki sing enu riyo sesuk ngono kok bingung. Mau kadang gegeran, ame teman-teman bodoh banget. Pengunu bloko Muhammadiyah, ya saiki monggo, NU ya sesuk monggo, ya besar.
wis gak usah digedhek-gedhek nang ngono bloko kok. Undak nggarae geger Gendroyono padha budune padha nerokane. Ngesai balapan akeh-akehan lakone ka apik, akeh-akehan kurban. Kurban ora akeh. Wis sampun aku gak njaluk cah, entekno. Pangan ya ditoto ya, kurbane disembelih kapan sak karepe, cawe itu kayak sak cakupane dang. Wis mateng ya aja mentah. Ditoto. Mergo aku kepengin sampean jek iso mangan sate, soto, gulai, rawon, bakso. Ini gak mangan ya wis. Iku jane wis pengen iki mau, tapi gak ono prai-prainan. Wis tidak ada libur. Mas yo Riyoyo saiki wis mlebu sekolah. Lawan sesuk. Iya. Oh, itu prai-prai. Sak karepe ditata cahya, ditata temenan, dieling-eling urip nok donya sepisan. Mari ku berangkat ring kuburan, ae ditata supaya sak sugih nok swarga. Piro ditunggu ngisor? Rolas. Faiza aja saya. Apa nih yo? Binuri ulama idin nih yo. Hah? Iku mari yo. Walyafirro minal ulama ilmu dilin. Iku becek ngedohono sopo abdu. Becek ngedohono minal ulama'i. Wayastai billah min makri syaiton biwasatil hawa yo. Lantaran ho nafsu. Nanti tak ada kok hilang mana. Fa'in ajazamu kalamun ora mampu atau apes jadi ora mampu sapa abdu. Anil ijtihad songko nemen-nemeni usaha pikiran musat no konsentrasi ga iso walpa pikir-pikir se ga iso binafsi kala dewi ni abdu. Bagaimana nek sampean gak iso cah kaya ngaji ngene gak iso maknane kitab gak iso supaya standi mongko ngalap apa padang sapa abdu binuri ulama idin kelawan pituduhe ulama-ulama ing agama ya ngaji dhisik. Nek sampean gak iso kok gak gelem ngaji gak iso. Lah ngaji ke macam-macam nang Indonesia iki. Ono ngaji jurusan nyupir montor, ono ngaji jurusan nyupir pesawat, ono ngaji jurusan nandur pari. Ya iku dipraktekno ndi sing sampean cocoke nek no Indonesia selengkap kabeh. Bahkan nek no pondok wis lengkap sembarang kadire. Wal yafirro minul ulama ilmu dilin. Iku ta. Walafiro becek ngedohono sopa abdu minal ulama iso ngepi pak guru ya ulama almudilin kang nyasarno ojo sekolah si nyasarno cah sai pirang-pirang lah sekolah si nyasarno sekolah umum sing dulano gak jelas abang ijo nih ayo sai do sambat no kone daerah Irian salamu wong arpe Irian wong sekolah kok gak jelas abang ijo nih. Mbak agama Islam gak mantep, agama Kristen gak mantep, agama apa? PKI. Iku nek kono bingung ya masalah sekolah termasuk nang Sulawesi pinggir kidul apa lor wetan. Mondok pisan nang Sunan Derajat ya al-mubilin kang ngadepi kabeh. Ngadepi kabeh fidunya indal alat yang ngatasin dunyo. Ane ngurusin donya terus titike kaya apa? Gak ono titike sekolah donya terus gunane kanggo apa nek nemen-nemen. Firorohu kaya melayune. Abdu. Firorohu menas syaitan songori juning setan saat zaman selalu dapat bisian setan. Setan bisi lewat nafsu sampean. Setan bisi kadang-kadang iso liat akal sampean.
bal asyadda balik luwe nemen. Kadang-kadang nemen lho ya. Bisian nafsu ngalano bisian setan. Pakot auha teman-teman paring wahyu. Sapa Allah Ta'ala ila Daud maring Nabi Daud. Gusti Allah paring wahyu marang Nabi Daud. Nahu kaya apa cah? Daud latas al-anni aliman askarahu hubud dunya. Latas al ojo nganti takon siro atau belajar siro ya. Ani songo urusan-urusane ingsun Allah belajar agomo. Aliman ewong pinter askaro kang ngedanaken edian sukono gendeng. Ngedanaken gendengaken kena huwe ngalim hubud dunya apa cinta dunya. Ojo pisan-pisan saman belajar. Ring pak guru, pak guru sing kedanan donya ngurusin donya wedi apa taca sampean kok sekolah urusan donya bae aja lo Nabi Daud iki lho terus gunane kang yo apa nek sampean sekolah urusan donya ae ya soalnya apa fayukti ukamu kemedut sapa aliman ka ing sira an mahabbati sanga seneng marang ingsun Allah. Ini sama sekolahan umum, baik. Ya malah gak kenal Gusti Allah, gak ada urusan ibadah. Nontonnya pirang-pirang SD, SMP, SMA, no Surabaya, belas, gak tahu diulangnya agama. Terus guna nih kanggo apa? Sebutnya mbok nih.